tong-tonging Palwapindha wangsiting kakung karagan handrah sabdaning soto kaku luruk asauran samono pameh rahino meko pangkaton sumirat wetan soroting haruno lenetraning sarirapo ugek mel-mel sak dulita lae calon risang penganten rawuh dateng sudung kula ulujeng Gus iya ya Kakang Semaraharja Prapakune Skala tindak pundi den kok Janur Gunung Kadingaren rawuh dateng karek kedempel iya Kakang Semar mestuti yang meremban kang wis paring dawuh Kakang Semar ndikake nderekake permadi munggah marang kayuwangan Junggring Salaka kang wigati aku bakal nyuwun ngampil tontonan swarga Gamaluka Nanta lan sak pirantine kabeh kang wigati kanggo srana pitukon marang Praja Ndhurawati awit saka pamundhuting Kakang Prabu Baladewa Kakang Semar. Ngaten Den Kakang Semar. Oh nggih. Kula ampun ngertos sing ngersake pundhutan niku Kang Raka Prabu Baladewa niku mboten aneh, mboten mokal jalaran Kang Raka Mandura rumangsa di limpeki kalih Kang Raka Ndarawati ditinggal kalih Kang Raka Ndarawati ngemuti jaman nom-nomane Bratajaya niku sing momong Raden Kakarasana ngantos Kang Raka dados ratu Bratajaya tasih diopeni kalih Kang Raka Mandura segede kathah dasaripun Kang Raka niku putra sing pembarep gadah kewajiban sebab napa kok Kang Raka Ndarawati nampi penglamar ora taren karo Kang Raka Baladewa niku rada gelo atine Kang Raka Mandura mila Sundarawati lajeng ngrumaosi lepat sekedhik margi mboten taren kalih Kang Raka Mandura ning jane nggih mboten luput Kang Raka Ndarawati sabab pun perjanjian jaman Swargi Prabu Basudewa ndika kalih Sang Lara Sebatanipun dijodhoki kalih Swargi Sang Prabu Basudewa ngelingi yen lelaban sanku kathah kalih negari Mandura jaman Kangsa Adu Jago nu sing iso ningkes Prabu Kangsa nggih mung Ndara Permadi sing jemparing tangane nganti dengkleh kendho le nyekel Ndara Kakarasana Ndara Narayana terus sing ngateni Swati mantra Kang Raka Ndara Bratasena mula nganti ndika dijanjekke wiwit jaman lair bareng ndika kalih Ndara Bratasena niku dipangku ten pangkone Prabu Basudewa sekseke kalih jagat saisine Permadi aja ngepek wong wedok nek ora anakku Bratajaya semono uga Bratajaya aja nganti ngladi lanang yen ora Permadi. Ha niki dados yen miturut sabdanipun Prabu Basudewa pun jangkaning
jagat dikon niku pancen pinesti dados junipun Ndoro Sembadra. Kakang Semari mila inggih monggo Gus. Niki mung kanggo nglegani ati iki Raka Bala dadi turuti mawon. Monggo kula derek minggah teng Kayuwangan, Den. Mihat langening kalang nyiwana kelar pandamun cara Yala kekonang surung soro tepang badang Kaselan pajaring purnaming kekono Dasari mongso katiku Mohan wingin ujongan Ayo kakak inglas mongko pateng Ayo mongko kalau dirakin Gus sambungin saya senggih tinggal gelaring Kayuwangan jenggring sawoko inggih Kayuwangan jonggiri kailoso ya Kayuwangan Kinesa Purwa inggih ngundaran diri bori cipating Kayuwangan Suralaya pinarak ing palengkorep menggih Sang Hyang Guru pangkantun Sang Hyang Narada kami tuani para Jawata wis katelenggah Sang Hyang Komodo kuwi Bathara Ratih nenggih ing muntat swaning Sang Hyang Bathara Indra mangkono swaning ragyan permadi tuwin sang iswa ingkang prapting paparyawarna
tunggating hamomong niyah ning talaga kadilangit mambang tangpas ulanu pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrape kang sekar kadijado Ongilah yang masih dam sekaring bawana langgeng. Iki wayah ulun permadi ingkang sowan kanthi diawat-awati Kakang Ismaya. Nun inggih pukulun kula ingkang sowan. Sungkem kula mugi kunjuk paduka pukulun Bathara Gursa Sang Hyang Narada. Iya kaki ulun tampa bekti kita nggih. Oh iya nggih permati ulun tampa bekti kita nggih pamadya. Kakang Ismaya prayogakna nggih lenggah ya Kakang. Oh iya Bathara Guru ora kurang prayoga nggonku ngadhep. Kejaba saka kuwi tekaku kene karo momonganku iki wigati aweh weruh. Iki ndarep permati sida arep Palakrama dhaup karo Dewi Wara Sembadra Putri Banon Cinawi. Iya Kakang Ismaya ulun wis nyemurupi menapa mati bakal Palakrama. Lan ulun uga wis mangerteni sakabeh apa ingkang dadi kekudanganing Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nggih permadi kula wonten dawuh. Jeneng kita aja kuwatir ya kulut. Sekabehing bebana wis ulun cawisake kanggo mujuti apa kang dadi pamintaning Kang Raka Baladewa. Sebab apa jalan ulun wis nyawisake krana kodrating jagat lan pinesti kersaning widi yen to Bratajaya tetela dadi jodoh kita pamadya. Duh bukulun kula ngaturaken ging panuntana upami awit saking kepareng paduka paring sabiyantu murih kasempatan lampah nggenku badhe Palakrama. Iya semono aku Manik Maya nedha nrima banget dene sira wis ora tida-tida anggonmu sabiyantu marang mung aku Raden Permadi. Ketitik durung nganti aku kandha sira wis mangerteni apa kang dadi wigatine nggonku Raden Permadi teka kene iki Manik Maya. Kakang Ismaya iki. Oh iya Kakang Ismaya. Malah iki aku wis matah sapa-sapa mengko ingkang bakal ngayahi kardi Kakang. Iya Narada. Aku percaya marang kowe iki dewa sing rigen.
dewa sing entengan, dewa sing sregep, turut ora tau duwe milik apa-apa. Kowe dewa sing jujur, dewa sing bisa dipercaya bab apa wae. Oh iya iya Kakang, iya aku ki dewa ora tau apa-apa Kakang. Ya mundur jauh, ya aku ora maido kuwi. Besok tak ngenteni apa, tak jaluk. Saiki uga ayo bareng sak lakuku tumuli ing kaprateng Praja Ngamarta. Yen wis tumata ning Praja Ngamarta sak kabehe banjur kabudhalake marang Praja Ndrawati Narada. Oh iya Kakang istake dawuh. Iki Kakang Narada leres dayipun Kakang Ismaya. Dados menapa-menapa penganten ninggal tumuli dalem langkung rumiyin Kakang. Oh iki hati guru menawi ngaten ora kanthi nyuwun pamit bidal nganti sedaya para jawata ingkang sampun kula pantah pedamelan Adi Guru. Kula nyuwun pangestu badhe wangsul pukulun. Aku ya ora keri manik moyo aku ya njaluk pamit. Inggih Kakang Narada mugi sampun ngantos muciwani nggih Permadi ulun paring pangestu. Muga Bratajaya dadi juru kita nganti teka ing delahan ya kulub. Kakang Iswaya muga aja ngandika Kakang kuat momong marang para satriya kang mbambek sadu ya Kakang. Kulub Kamajaya lan kita Kamaratih kula wonten dawuh tumuli padha ngestokna kang dadi dawuhing Kakang Narada ya nggih. Inggih stokaken dawuh Kanjeng Pukulun. Bumi goncang kancing langit gelap-gelap baton lerikin cangking sang maweh gandrung Indragar Kulawa Narada mangsa bodho warak enggan nulunganata sak tontonane Praja Ndrawati sedika Kanjeng Pukulun.